Boleh anyar lah. Cocok. Kalah, Mbak. Ditulisi, Mbak. Gini. Apa itu? Kaisar. Oh, oh iya, kamu kaisar ya. Hmm. Aku mau kayak ono brand ngono, apa kayak aku brand apa? Brand kayak apa? Apa kayak Apa lah wis nyawang wong nyawang kuwi wis mantep lho Mbak Glagepan kok. Kowe kira-kira no gak sesek wis. Kan no masih nyaman sampean. Nggak ya, dari sakit apa gitu. ya gak lah, kok kira sakit punggung dah kabotan. Heeh, gak kira. Nah, ketoke abot nyangga dhewe tak ewangi nyangga apa piye, Mbak? Eh? Anjing. Iya tak ewangi nyangga piye? Ketoke. Aku nggak ngerti Kaisarku ngono julukan kuwi buat mentolong. ayah. Hah? Kaisarku julukan buat ayah. Enggak, ayo Kaisar Iclik aku. Ketua Iclik kan aku ketua nih. Tapi kamu gak tahu cilik, kan Dudo. Yo tak Iclik yo, gelem tak Iclik. Ayo, Mbak, sampean kan yo rondo suwe to. Pura pura yo pengen. Aku nih pacar. Alah, bosen mangan tempe terus pura pengen tahu-tahu barang. Yo Kan tahu Iclik yo. wale. Hah? Tahu wale ini. Ayo, deluk-deluk ya lo. Singa ayah. Ika. Ayo, deluk-deluk ya lo. Sak cerutan ra apa-apa. Nah, aku mau saya melalui di dontel ya pedio tau. Mbak, sampean itu tinggi badan berapa toh? 156. 156. Enggak. Oh, 156 lho modele lalawidik lho. Mbak mundur sik dik, set, mundur sik. Set. Oh, modele kok ngene. Iki nak ngontel pedhot alu goroku pra dandakne. Ah, Mbak, pacarmu ganteng ra? Ganteng lah. Alah, ganteng tok tapi ra lucu. Lucu. Orangnya lucu. Alah, ganteng tok ra lucu. Ngene yangmu mesti normal no, lurus, bengkok kanan pengiri apa enggak? Ya gak ngerti lah aku. Mbak kira Alah, kita arif. aku sih munafik kamu. Alah, lah cengke tak takoni jarene ayo Mbak Ijil karo aku lha wae muni ngene. Gah, lah wong aku ya ndek pacar, ngono to. Ya. Nah, berarti kan wis lah ngene yangmu paling normal nak ram nemplek ning nggon udel bengkok kanan, bengkok ngiri ngono, ya toh? Paling lurus tok lenggonanku enek dinamoni iso munyer. Peran jajal gunanku. Iya iso munyer. Dinamoku loro, kadang nak sing tek sitok tak ces ngono sing sitok iki. Nek pengen ngerti, aku tak OTW, tak dudoi. Gonanku jenenge tak jenakne Alugoro. Kok tau tuh, sih tank gak sih Alugoro itu? Hah? Alugoro itu kok tank gak sih? Tank-tanknya angkatan ngono Alugoro. Nah, Alugoro iku senjatane perwayangan sing paling sakti. Kuwi kena sunyuk saithik kowe nak ra geminjal aja jenenge Febri. Kuwi lah nggih tak tutul-tutulne tok. Urung nek wis kena Alugorone mak cesendalah kowe genas kaya uler entung kae. Ngono lah. Ujungnya tapi tetap pegatan. Sing penting wis crut sik. Halal mana ya cerita? Iya, wis umpama pegatan wis rapopo wis baleh wis 3 tahun petang tahun ulang-ulangan. Saben dina lek melek enek merem enek lho. Sak wayah males. Jika aku modelku ngengkel mbiyen, jek enom jek rusa-rusane lho. Sedina ping telu. Iya sih. Pra menang aku, si aku. Aku kalah sing sik jian. Oke. Terima kasih teman-temanku lali. Lali teman-teman. Mbak, Apa? nah, ini kalah nih lo gue. Apa Allah? Kalah. Kak, wes rasa ditulisi ngadeg wae semenit. Cak, aku nggak celana pelek lho. Gak apa-apa. Semenit tok. Bela lho.
Saiki ambek Bella sapa? Alah mau karo Reva, saiki Bella, saiki sapa neh cah? Kuwi akeh aku bocah-bocah iki. Iki lho Bella. Bella sapa? Bella Sungkawa, Bella Bonita. Lah, Mbak, Bella kowe gak butuh asisten go nyonggo to nak kirane abot. Aku gak sanggup bayari wis. Giling kan. Lah ngopo? Kuwi modele taline apa ya kuat, Mbak? Kuwi nganggo tali apa? Aku gawe rahasia ambek senar. Oh, bendrat kuwi musuhe cah, nak ra ngono baja, nak ra ngono wis ra kuat. Mau tali-tali biasa wis kabotan kuwi. Tapi aku gelek gak gawe tali. Oh, kuwi gak nganggo tali. Iki gawe tali, tapi aku gelek gak gawe tali. Oh, biasanya ra nganggo tali. Heeh. Oh, lho. Dan ra nganggo tali ora ya malah dirubung semut. Lho, hukuman, Mbak. Kowe kalah kok gak dihukum piye iki? Gak usah ditulis sing ngadeg wae. Kok jono 2 menit iki lho. Oh. Oh, kalah iki ya? Kalau apa emang? Oh iya, mau kan ditulis cah. 1 ditulis ini gini Ijlik, 2 Kaisar, ya ketelu ikan urung. Mbak Lalawidi kan bernyanyi itu sejak kapan? Kelas 4. Kelas 4 SD. Wes hobi berarti. Iya, ya wis tuntutan. Tuntutan. Kelas 4 SD kok dituntut iki tuntut apa? Oh, ya enggak sih, gak kelas 4 tuntutan. Maksudnya kelas 4 mulai nyanyi hobi emang, tapi SMP aku tuntutan. Nah, aku loro soalnya. Oh, kenapa kok nyanyi ngono, gak nari kayak apa jaranan ngono, man beling kan asik. Oh, ono jarang. Ngamen biyen Lalawidi ning Bangjo. Oh iya toh, Mbak? Aku gak ngamen. Orang ngamen cah matang. Adik ayu kok. Sampean punya adik toh? Duwe, Cewek apa cowok? cewek. Kelas berapa? Sekolah ora? Ya anak situ. Rondo pisan. Kak, jangan bojone. Oh, jancuk undang pegatan Nama asli siapa? Aku. Iya. Rila. Hah? Rila. Rila. Mm-mm. Rila Kosnatul Janah. Rila Widianti. Rela Widianti. Kenapa kok dipanggil Lala? Cilik-cilik aneh. Lala. Oh, Lala Widi. Oh. Antok Febrian Iqbal. Febrian Muhammad Iqbal. Muhammadnya nang tengah. Kan biasanya nang ngarep. Muhammad Febrian Iqbal enggak? Febrian Muhammad Iqbal gitu. Lah ya kok. Bantosu, thank you. Yo penak ning tengah ae. Kan biasanya dicepet-cepet kuwi sing menak, Mbak. Cepit aku dong. Guyon, Mbak, guyon. Kan ya biasanya aku nge-live iku nggawe daster. Aku tuh panggil sing let lapo ambek awakmu ngono kan. Lah gak apa-apa, tara rezeki yo. Rezeki itu tidak berupa uang. Ngerti susu ini ya rezeki cah. Rumi antuk selu, untuk selu. Ya ora kan aku sak jujur ae. Hop. Cah-cah antuk Oslo. Ayo Mbak, berdiri Mbak. Apa rek aku kok Ya ngono. ngadeg ae semenit. Aku gawe katok kayak ini jare. Iya. Gak apa-apa, bayuh nak terus dah ngomong cah. Cepet. Semenit, Mbak, sampai 2:00 pas. Nah, karo teleponan gak apa-apa. Ya. Ini video call tau sampean iya nih. Kak lah. Kita ambek sapa aku? Sembrono beh, Cuk. Modelnya kayak anu Apa? Kayak Indri. hah? Indri. Ora.
Cah, wis urung, nak wis ndang ngomong absen sing wis trut. Kayak Indri. Ame eling Indri ndang. Ndak lah. Wis trut nang mangkok, pelapon ku trut sampai kentang. Ping 3 vape mantep. Apa? Sampai pengen telu. Ejakulasi dini kayak ini deh. Iya kayane bocah-bocah hijan. Trut turun cah. Cewek metu ban trut anggarit Mas Matam. Titik oke, metune solar mata nih. Iki wes kira menit rek. Wes. Baik. Tak trut ning kuping emakku. Wih, sembrono. Matan kuping emak ditruti. Metune geni wo. Lho. Cok matane damkar ngatasi berarti cok asu cacahe sembrono. Bocah-bocah ya Allah, tak trut ning bapakku. Duh. Aku trut bareng pakku Mas. Os. Sampai metu angin ya Allah, bocah-bocah. Yo. Metu ning latar. Oh, duh. Kok iso metu nang latar. Tekonono apa? Tekonono Mas Yui sapa ngono, Feb? Mas Yui sapa, Mbak? Mas Yo, Mas Gary ta. Mbah iki. Mas Gary. Heeh. Bisa. Mas Gary, Gaisa. Gary Gaisa. Sapa? Hah? Gary Mahesa. Gary Mahesa. Sapa? Oh, pacare Mbak Lala. Wah. Ora anu cah iki jo sembrono. Wis terus sak ember. Wis terus metune lele. Konco duet. Apa? Konco duet. Oh, lah nak kanca urip kan aku asik. Ya, Mbak. Tahu mimpi basah nggak saya cari. Sopo sing ngomong kuwi? Ancen sembrono arek-arek yo ora mungkin. Mending ini ra resiko, heeh. Beh kok rada mundur tadi, Pak. Set. Itu minyak goreng. Betune beling lho. Cah-cah aneh-aneh, Mbak Ancen. Tak takoni kabare Indri piye? Padha Banyuwangi ne ta? Aku ngawi, Mbak. Oh, Dek Deni. Ngarep omahku pas iki. Loh iya ta? Iya. Ngarep omah Pak. Aku, Deni, Dimas, Tompel kuwi mbiyen cilikane bareng. Tompel? Iya. Dimas, walah, sak konco. Ilang Aku sak pantaraku. sapa aku? Deni. Iya. Heeh. Sak pantaraku. Deni Caknan ora Deni kowe penek jenenge Deni Allshop Deni iki lah muncul kabeh cuk. Terus mari ngono. Ya wis sak kampung, Mbak. Iki depan-depan lho main ngarepku. Tompel samping, Dimas sampinge. Dimas karo Tompel kan adik kakak. Hah? Kok beda? Ora, ibuke adik kakak ngono lho. Oh, ya wis kok beda banget ngono. Iya beda banget. Tompel kan nipel-nipel. Ndek. Mall. Iya, ndek ngengkel ke modele. Ngengkel modele. Lho sampean pas nyanyi ning ngene ning Ngawi kuwi PP berarti mah. Popene. Oke lah. Ini wanita baik-baik. Ndak maksudnya ndak yo kok iso baik. Ndak masalah itu. Loh nyanyi kalau di luar kota masuk ya sampean PP terus kan ndak mungkin. Hah? Kan mbak rong jam. Sampean berapa lagu? Aku papat. Enek barengannya rak pas rono sampean? Sahiba. Arung. Apa? Sahiba. Taiba iku ning omahku wis ping pindho ning Ngawi kene, ning omahku. Dolan. Sahabat kita. Hah? Sahabat Indri enggak sih? Alah yo ora yo lagi kenal. Iya. Apa? Tapi lebih sahabat nang awakmu berarti.
Ya wis ora, ya wis kanca ae biasa. Aku males nak bahas sing rono-rono iki soal direkod akeh wong, Mbak, engko bahaya. Teman-teman ini sembrono ancen. Mbak. Kunci burine Febri serius. Bisa. Ana sing indigo ta, Rek? Hah? Kok ana sing ngomong ngono? Mosok sih. Febri ku dulure Iluk. Kuwi kundine. Serius ta? Angger ta? Endi lho, Cah? Aku nang omah dhewe lho, Mbak, sumpah. Serius. Kok gak ono kok. Perasaanku kok gak ono apa-apa sih. Males aku bocah-bocah iki. Kak Indomie jadi kunti pojokan. Endi pojokan kok ketok pojokan. Wis lah, males ya aku nak ngono iki. Ya ojo lah, Rek. Gak ono ngono-ngono iku. Sembrono ancen bocah-bocah. Wis jam 3 gak apa-apa aman hae dulun ka subuh lho, Mbak. Mbak rasa wedi tenang, slow. Tahu ya ono niku. Mari Slow. Apa? marine sobo anjen. Ya iya. Sampean di rumah ada siapa saja, Mbak? Ibu, Hmm. Hmm. iku lagi dolen nang kene. Oh, pengen ngece terus. Paus Pak, hari ini kamu ndak absen belas ke aku. Apa? Kayak koncoku. Ibu, terus? Anak. Terus iki mak adikku dolen nang kene sak keluarga. Oh, dihapusi Caca. Ya iya. Meteor tak ajak subuhan ya, Mbak. Piye? Kunti, aku tahu, kan aku pernah Jakarta iku nang apartemen iku. Jelas banget suaranya. Ayo kalah. Jelas banget suaranya. Paus pun dipae gak absen belas ya. Ngono. Ayo, Mbak. Apa aku? Dodok ning ngisor kursi kae ning ngisor TV. Cak giling arek iki ono-ono ae. Ya iya. Kene ya, kene. Jongkok. Jongkok. Mundur ah, gak ketok. Iki ono kipase Febri gendeng. Ya wes lah, ben ketok ngono lah. Model Mbak Lala Widin nak ngising ngono ki cah. Obahno Mbak Jajal, entrokno. Giling. Oh, Ping 3 lho, Cang. 1. Dihukum lho iki 1. Kak. 1. Loro. 2. 3. Lho ndi? Apa iku dientrokno? Ya obahno. Apane? Kuwi. Gendeng. Oh, baik, thank you. Makasih Mbak Lala Widi. Ojo gelem. Kunti. Endi jare arek kok nang sing indigo pasti iki. Alah orang-orang ngapusi kuwi. Mamamu gak ikut ta? Aku tak Gak metu. tahu. Ah, piye? Kalau kejadian mistis ta? Ora rasa harus dibahas ngono ki terus. Yang omah dhewe. Rabio ta? Gue enek sing cocok ya Mbak aku. Standarnya terlalu dukur. Oh, gak selalu dukur, aku wedi wong namanya berumah tangga iku. Sampean rondo pirang tahun? 6 KTP itu. Mata nih suwi, cok aku lagi petang sasi arep ya. Mantan ngawur. Anakku umur 2 tahun. Iki umur pirang? Songo katanya. Iya gede berarti. Iya. Mina. Reva wis gak gelem, Mbak. Malah disia-siakno. Alah bocah-bocah yang ngawur. Yaudah Mbak, Lala Widi selamat beristirahat. Ini sudah jam 3 pagi. Sampean istirahat, jaga kesehatan. Semoga Mbak Lala Widi panjang umur, sukses selalu. Rezeki lancar, sehat. Amin. Udah, maaf ya Mbak kalau ada kata-kata yang tidak sopan atau menyinggung perasaan Mbak Lala Widi. Ini hanya bercandaan tok Mbak. Hiburan aja.
Iya, sembarang karepmu lah. Ngentai model wong iki. Ya udah Mbak Lala, makasih ya. Nah, jangan ngomong ikut canda ini karena ambisi. Bye. Oke. Assalamualaikum Mbak. Assalamualaikum Mbak.